Iki mau pundutan wis diaturake, Mas. Nggih. Oh, iki terus ki lampah. Siap. Lembang lembeng sik anu agemane diagem dhisik sik, lambine sing sing apik. Aja ngisi-ngisini wae karo Pak Haji. Bukane Pak Pri wis ora sopan. Awak gotot. Igone pating pecotot ku. Gotot igone pating pecotot. Nang, iki sing apik. Sing genah. Genah. Ora. Mung sak-sak. Mula nganti sembrono. Lah alah, alah itu jane tangane pinggir to jane. Iki lho. Langanmu yo sing kiwa. Sik to. Piye? Koma mau aku langane loro lho. Lah iya loro kuwi lho. Lah ya wis tau kene. Endi jajal dinggo? Iki lho durune iki lho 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 lho. Iki lho durune. Heeh. Iki lho iki. Salah-salah. Nah, tunggu. Sing apik. Mangga sinten meli Pak Lho. Kita Garsila, kita. Oh, kita Garsila. Jaranan, caraman, carane, carane. Garsila. Sugeng dalu bali Mbak Bocange. Ah niki Mas Yudo, Mas Mondo. Om Yudo. Nggih, iki lho cocok nek karo kowe ndal. Tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Nek Mbak Elis kelemon iki kuru petuk kuru. Dadi ambung-ambungan iso muni mak kelotak. Balung petuk balung. Nek pisan ya mung kelotak tapi nek ping akeh ping akeh iso kaya wong rondo. Piye? Tektur tektur tektur. Niki wau pundutane Bapak Haji Supriyadi. Pak Haji Supriyadi. Lah sak keluarga besar ngersake Slendang Sutra Kuning. Oh, Slendang Sutra Kuning. Sareh-sareh. Siap, ha? Heeh, Slendang Sutra Kuning karo anu Iwang, karo Iwang ya dikancani Iwang ya. Didum ya. Didum karo Iwang. Heeh. Iki tata iki Mbak Puri iki pacarku, kowe pacarmu Iwang. Kuwi Ginta. Ginta. Sareh-sareh. Iki banyak rodok-rodok sawetara suwi iki, Nduk, ya. Nggih, lagu lawas niki. Dudang cara kependem Slendang sutra kuning tondong mata ya aja bang aja bang aja bang ya titum titik titik ya jajan ya dadah sih ya saya dong jajan saya tak jajan saya iwang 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 Slendang sutra medeni iki. Mosok Slendang Sutra Kuning kendangan iso kaya kendang kethek obleng. Iki jenenge variasi kembangan kok iso. Joget kowe sirah arep cepot. Enggak, dadek e. Ya ditung, ditung ya. Ya. Yo, bukani. Thank you.
atau sembah nuwun, terima kasih.